Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-imamu Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wa syadda min saghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashhan mutrafal adami. Wa syadda lan naleni sapa man, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min saghabin saking krana ngeleh, ahsya'ahu ing wetenge man, wetenge Kanjeng Nabi, wa tawa lan nglempit sapa Kanjeng Nabi, tahtal hijarati ing dalem ngisore watu, kashan ing pinggang khasirah, mutrafal adami kang lembut atau kang mulya kulite, alus kulite. Ya, terus niki nak diterjemahkan, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikat perut sebab dahsyatnya rasa lapar yang diderita. Beliau lipat kulit pinggang beliau yang begitu halus dengan batu. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih nate dan sering lapar. Terus Kanjeng Nabi niku lapare mboten lapar biasa. Lapare niku nggih, nah koyo lapare kula sampean saiki poso niki lapar biasa wis. Lapar biasa. Nah, lapare Kanjeng Nabi niku lapar yang sangat luar biasa sekali. Saking lapare sampai nopo Kanjeng Nabi niku naleni perute teng wetenge niki ditaleni diweki watu teng niku. Gawe ganjel wetenge. Jadi saking sakite perute niku dadi diganjel ben rada nyaman perute. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wonten teng setunggal hadis teng diriwayataken boten salah Imam At-Tirmizi niku wonten salah setunggal sahabat nggih mara ning gene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam curhat ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, napa kula ngeleh terus ningalno, sahabat niki ningalno teng wetenge diganjel watu. Niki kula ngeleh didelokno ana watune siji. Terus badan niku Kanjeng Nabi ningalno, awakmu siji aku iki loro. Dadi tek ngeleh niku luweh ngeleh daripada sahabat-sahabat sanese. Ya, niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagai pemimpin ya iku kudu ngono, kudu nek rakyate rekoso ya pemimpin niku harus lebih rekoso daripada rakyate. Ya aja sampai dadi pemimpin enak-enakan rakyate susah. Nggih, rakyate sengsara. Wah, repot nek ngoten niku. Dadi pemimpin aja sampai kados ngoten. Nggih, niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dadi pemimpin nek rakyate susah, Kanjeng Nabi ya melok susah, susahe ngluwehi susahe rakyate. Nek rakyate seneng ya Kanjeng Nabi nggih seneng. Nggih. Ya, niku ngoten. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Kanjeng Nabi di antara kebiasaane nggih wingi kula singgung, di antara kebiasaane Kanjeng Nabi niku nek napa jenenge wangsul teng griya esuk-esuk badhe saking masjid tanglet teng Sayyidah Aisyah kan tanglet teng garwane ana sarapan apa ora? Mboten wonten ya Rasulullah. Oh ya wis aku poso. Nah, kula ngoten sering Kanjeng Nabi. Nggih. Padahal dunya saisine iku
iku ngene Kanjeng Nabi kabeh gampangane donya sak isine niki ora bakal nanti ada penjelasan laula hulam tukhrajid dunya minal adami andekan ya, bukan karena Kanjeng Nabi donya niki ora bakal dikeluarkan Gusti Allah sangka nggih sing asale gak ono terus akhirnya dadi ono. Iki berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi beliau ya, tetap mboten pengen gunakaken keistimewaan niku untuk ngumpulno harta benda gak. Ya, tapi saya tetap ngeleh ya ora duwe duit ya ora duwe duit bahkan nggih Kanjeng Nabi ngoten bahkan Kanjeng Nabi niku ya saking hebatnya Kanjeng Nabi iki beda ambek kula sampean. Nah kula sampean nggih bengi ra duwe duit mikir ya Allah sesuk iki aku mangan apa iki blonjo ya saiki larang-larang iki ra duwe duit iki esuk mangan apa iki nek awak-awak dhewe nek Kanjeng Nabi mboten Kanjeng Nabi nate sare nggih Kanjeng Nabi nate sare ameh sare niku kelingan iki iso ana dhuwit iki isih ana dhuwit sisa dhuwit terus akhirnya ngengken salah satu sahabat iki tulung bagikno ngono ya sing penting entek jadi akhir bengi entek dhuwite ora susah nah awak dhewe entek susah ya nek Kanjeng Nabi ora entek susah nah ya niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau nggih balik dan beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi saking ngelehe nggih saking ngelehe perute diganjel watu dan ya sebagian riwayat nate ganjel watu dua batu nggih dua batu sehingga Kanjeng Nabi nek jalan atau nek gerak karena ana loro watu ya sebagian sahabat ana sing mireng tuk tatap-tatapan watune tatap-tatapan niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu hebatnya Kanjeng Nabi padahal janjane nak pengen sugih ya gampang Kanjeng Nabi nak pengen sugih gampang iki nanti bait berikutnya nyebutno bahwa ya, gunung niku nggih nawani Kanjeng Nabi dadi emas tapi Kanjeng Nabi menolak ndak mau jadi melarate Kanjeng Nabi ya iki nek diarani melarat jadi mboten gadahe Kanjeng Nabi niku ora kaya mboten gadahe kula sampean nek mboten gadahe Kanjeng Nabi niku ikhtiari ku napa sifate pilihan beliau janjane iso sugih tapi mboten kersa lebih memilih dalam keadaan mboten gadah tapi nek ora duwene kula sampean janjane yo pengen sugih harapan iki ya Allah kapan sugih ya Allah kapan duwe duit akeh ya tapi ojo ora duwe duit ae dadi ora duwe duwite nggih melarate kula sampean iki melarat sing ittirori apa terpaksa nah melarate Kanjeng Nabi niku ikhtiari nek melarate kula sampean niki napa ittirori niku kados ngoten saniki warawadatshul jibalu syummu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami warawadat selan godho hu ing Kanjeng Nabi al jibalu apa gunung apa pira-pira gunung asyummu kang dhuwur-dhuwur gunung sing gedhe-gedhe dhuwur-dhuwur min dahabin saking emas an nafsihi saking emas ya min dahabin saking emas an nafsihi saking awak dhewene Kanjeng Nabi fa'aro mongko mertelakaken sapa Kanjeng Nabi ha ing gunung ayyama syamami ing penolakan
ing penolakan. Terus nggih Kanjeng Nabi kaya wau nggih lapar sampai napa ndokok batu di perute. Nggih. Padahal keadaane Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi janjane nak pengen sugih iku iso sugih sak nalika gampang niku. Gampange pol wis. Ya. Bagi Kanjeng Nabi niku gampange pol. Soale napa niki? Warawadatsul jibalu syummu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Gunung menjulang tinggi pun menawarkan menjadi emas untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun beliau tolak dan beliau perlihatkan ketidakbutuhan beliau dengan penuh rasa bangga. Terus gunung niku nate nawari Kanjeng Nabi. Gunung sing gede-gede niku ya gunung sing gede-gede teng napa teng Arab mereka teng Mekah teng Madinah niku nate nawari Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah napa jenenge ya teng riwayat sanes niku nggih. Ya, tapi iki karena balaghah penuh balaghah ya dadi menisbatkan sing nawari ning gunung niku ya sah-sah mawon. Nah sebagian nggih riwayah niku mengatakan sing nawari malaikat. Ya Rasulullah malaikat nawari ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah jenengan nek berkehendak gunung-gunung niki iso disulap dadi emas. Nggih, iso disulap napa dadi emas. Kanggo modal dakwahe Kanjeng Nabi. Oh, bayangno. Iki kanggo apik lho ya. Aku modal dakwah lho ya. Iku kira-kira nek sing ditawari kula sampean, iku kira-kira piye jawabane? Gunung Muria iki Gunung Muria, nggih. Gunung Muria, nggih, ujug-ujug ngomong ning sampean, "Kang, Mbak, piye iki modal dakwah sampean? Aku tak dadi emas kanggo sampean kabeh, piye?" Langsung piye? Oke, gas. Nggih langsung. Ya, anak perlu gunung-gunung sing liyane jaib kok kabeh ra apa-apa. Ya, bareng dadi emas engko langsung disita ambekan pemerintah wis ora iso sampean. Ya. Nggih. Dadi nek koyo sakniki niki Indonesia iku jane sugih pol. Nggih. Teng Papua menika wonten gunung. Nggih, gunung yang begitu besar dan menyimpan cadangan emas yang banyak banget. Sampai apa jenenge cadangan emasnya itu mungkin ya iso bertonton cadangan emasnya itu. Tapi apa jenenge sing nguasai iku wong barat kabeh, sing nguasai wong barat-barat. Ya pemerintah Indonesia atau ya untuk apa sing ngene pemerintah bagian sithik tok. Nggih. Ya padahal iku tanah ning Indonesia ya. Karena negara ora iso ngelola dengan apik ngono. Ya. Lah niki bayangno, nggih, bayangno. Gunung sing dijebok Freeport iku iku nawari sampean, iki mas-masku tak tokno kabeh ya, tak mas asli maksudnya mas ngongko mas-masku mas Muhammad mas Ahmad ya mboten ya. Ya iki tak tokno nggawe dakwahe sampean. Nah, iki nek aku sing tawari nggih siap. Kok tak gekno pondok sing gedhe ya. Terus bariku masyarakat fakir miskin iki tak keimangan kabeh. Tak golekno napa pekerjaan kabeh. Kan ngono mikir awak dhewe ya. Ya. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi ku wong sing gagah. Meskipun dalam keadaan kepepet, nggih. Kanjeng Nabi dalam keadaan kepepet sampai ngelehe kaya ngono kuwi. Ya. Terus badhe niku ya untuk dakwah, untuk nyebarkan agama Islam niki ya butuh modal. Nggih. Sehingga rumiyin Kanjeng Nabi nate ngumumaken ning para sahabat nggih untuk napa ya sedekah gampangane lah. Ya untuk modal dakwah Islam. Nggih. Nate Kanjeng Nabi ngumumaken dan sahabat Abu Bakar niku langsung
Kula ya Rasulullah, ya pira apa sedekah pira? Kabeh bondo kula saking mantepe Sayyidina Abu Bakar ning Gusti Allah. Ya, iku kabeh bondone iku wis kanggo Islam, dikekno kanggo Islam. Kanggo syiar Islam. Dawuh Kanjeng Nabi, "Lah terus apa mbok tinggal kanggo anakmu, kanggo bojomu, keluargamu?" Jawabane Sayyidina Abu Bakar, "Kula ninggal Gusti Allah kagem mereka ya Rasulullah." Nah, iki wis kula pasrahke ning Gusti Allah. Oh iya wis. Niku ngoten nate Kanjeng Nabi nggih saking butuhe nggih buka ya gampangane nak sakniki nggih open donasi kagem dakwah. Nggih, open donasi napa kagem dakwah. Niku Kanjeng Nabi nate kados ngoten. Lah kebutuhane dakwah iku wis ora ana enteke. Ya janjane butuh bondo untuk keperluan apa dakwah penyebaran Islam. Ku janjane butuh banget Kanjeng Nabi. Akan tetapi ketika ditawari gunung, ya Rasulullah kula saged dados emas kagem jenengan. Maka sikapnya Kanjeng Nabi fa'aroha ayyama syamami, dengan penuh kebanggaan ya, dengan penuh kegagahan Kanjeng Nabi nolak mboten. Ya mboten. Iki nek awak dhewe ya nggih siap. Oh jangankan sak gunung ya, sak kilo emas ae mon. Nggih mau langsung. Ya. Iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam koyo ngono kuwi ngetokno gagahe ya, padahal butuh tapi Kanjeng Nabi tetap menolak. Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu. Inna ad-darurata la ta'du 'alal 'isami. Wa akadat lan nguwataken zuhdahu ing sifat zuhude Kanjeng Nabi fiha ing dalem dunya, hal duniawi atau fiha ing dalem jibal emas mau. Daruratuhu apa oleh butuhe Kanjeng Nabi utawa daruroe Kanjeng Nabi. Ya, darurat. Innad darurata sak temene darurat utawa melarat nggih, utawa butuh banget mau. La ta'du iku ora nglewati apa darurat alal isami ing atase pangreksan. Alal isami ing atase pangreksan utawa sifat kemaksumane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi selalu dijogo dening Gusti Allah sangka melakukan perkara-perkara sing diharamno. Ya, tidak hanya ketika beliau sudah jadi nabi, akan tapi mulai kawit cilik niku Gusti Allah selalu njogo Kanjeng Nabi yang masih kecil niki, calon Kanjeng Nabi niki nggih. Ya, dari perkara-perkara sing mboten apa jenenge perkara-perkara sing mboten sesuai dengan syariat. Contohnya napa? Contohnya ya kayak nyembah berhala. Niku Kanjeng Nabi mboten nate. Nggih, nyembah berhala ngoten kawit cilik mboten nate. Pancen dijogo. Iki calon nabi. Jadi orang spesial kawit cilik ya dijogo ambek Gusti Allah sangka melakukan perkara-perkara niku. Berbohong ya Kanjeng Nabi kawit cilik dijogo Gusti Allah sangka melakukan niku. Ya, sifat-sifat elek niku lho. Nggih. Sehingga wong-wong niki ngertine Kanjeng Nabi ku ya orang yang hebat, orang sing bagus akhlake. Bahkan terkenal di orang Arab Kanjeng Nabi niki disifati dengan sifat Al-Amin, dijuluki dengan Al-Amin, yaitu orang yang dapat dipercaya. Ya, itu sebelum beliau jadi nabi. Ya, jadi njogo niku Gusti Allah niku luar biasa. Datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikulah sifat ismah atau maksum. Maksum kaya ngono kuwi. Jadi para nabi iku duwe sifat napa maksum, dijogo sangka perkara-perkara sing perkara-perkara sing nyalahi syariat. Ya, sing bertentangan dengan sifat kenabian. Lah, teng mriki disebutke wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu. Inna darurata la ta'du 'alal isami. Bahwa Kanjeng Nabi ini kan zuhud nggih. Kanjeng Nabi zuhud. Zuhud itu napa? Ora seneng donya.
ora seneng napa donya hal-hal duniawi niku. Kalaupun punya hal perkara sing duniawi niku iku namung ning jaba, ning tangan tok utawa ning sak tok. Nah sampai ning ati, sampai ning ati dak blas. Iku Kanjeng Nabi ku zuhud. Zuhude pol. Ya jangankan Kanjeng Nabi nggih. Jangankan Kanjeng Nabi, yang mana Kanjeng Nabi niki pemimpine wong sak ngalam donya. Ya, putu-putune Kanjeng Nabi, para habaib, para sadah, sayyid-sayyid niku kathah sing zuhud-zuhud. Para ulama niku kathah sing zuhud-zuhud. Nggih. Dadi donya niku ya nek iku ora trimo ning tangan tok. Iku pun ya biasanya cuman hanya lewat ning tangan terus baru dibalikno. Ya, hanya lewat. Ning ati mboten. Nggih diantarane niki kisah ya iki jangankan Kanjeng Nabi, putune wae iki ya begitu luar biasa zuhude. Jadi putune wae luar biasa. Iku kula nate angsal mireng Habib Umar bin Hafid. Ya Habib Umar bin Hafid niku suatu ketika nate ajeng tindakan ya tindakan wonten jadwal apa mulang wonten putih teng Jawi ngoten lah. Ya. Terus badhe niku biasane engkono sing nyiapno mobile. Habib Umar gadah mobil. Ya. Gadah mobil terus badhe niku ana sing nyiapno. Lah ternyata ketika Habib Umar sakderenge medal ya mobile niku dicolong wong. Apa mobile dicolong wong. Akhirnya Habib Umar medal endi mobile, endi kendaraane. Nah, ayo mangkat iki wayahe mangkat. Lah dawuhe pendereke ngapunten Habib. Niki mobile dipundhut tiyang. Dicolong tiyang. Lajeng oh ya wes coba sileh-sileh napa nang golek mobil liya sing penting aku tekan ning kono. Ya, akhirnya berangkat Habib Umar berangkat. Lah iki ya Habib Umar kan gadah penderek kathah nggih, gadah apa jenenge murid-murid kathah. Akhirnya ana sebagian murid sing ngurusno, nglaporno ning polisi. Bareng nglapor polisi karena polisine ngerti Habib Umar iki orang yang besar, nggih orang hebat. Akhirnya napa polisine gerak cepat, set ketemu mobilnya. Ya, mobilnya ketemu. Akhirnya polisine niku ya, mobilnya iku mau digawa polisi iku balik ning daleme Habib Umar, ngentosi Habib Umar balik. Bareng Habib Umar balik terus polisine matur ning Habib Umar, Habib niki alhamdulillah mobilnya jenengan sampun kecekel nggih. Sampun ketangkep sing ikulah sing mundut. Niki alhamdulillah pun balik. Terus jadi Habib Umar, wes iku kanggo awakmu ae. Wes kanggo awakmu. Kira-kira nek sampean dadi polisine piye? Wah, langsung seneng ra sampean. Iki entuk ya harta segini besarnya mendadak langsung. Langsung sugih ujug-ujug di mobil. Polisine apa dhewe wedi. Mboten Habib niki gini jenengan. Ora iku kanggo awakmu. Terus akhirnya polisine wis gawe lapo-lapo. Lah iku saat itu ana putrane Said Salim keduse. Ana putrane ya ngerti nek iki kok ditolak Habib Umar ora pati enak. Napa jenenge ya rada duka lah. Nah, iki wis dikekno ditolak iku rada duka. Akhirnya saya Salim niki wis anggere diterima ae trimo. Niku kados ngoten. Wis ilang ya wis. Ya, kene kehilangan apa? Yo kehilangan perkara sithik. Tek bingunge pol, susahe pol. Habib Umar, ya wis ilang. Padahal wis bali lho ning ngarepan lho. Pamane kok dipundhut malih Habib Umar, sah-sah saja apa ndak? Iki memang barangnya beliau, ha? Sah-sah saja. Terus iki kanggo awakmu. Nah, iku lagi an Habib Umar. Apa meneh kok zuhude? Nggih, zuhude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah. Ya tentang zuhudannya Habib Umar wah akeh iku. Zuhudannya Kanjeng Nabi jauh lebih besar. Ya sing tak elingi meneh zuhude Habib Umar meneh nggih. Niki iso digawe pelajaran.
Jadi zuhude Habib Umar diantaranya niku napa wonten salah setunggal ya, tiyang niki ngaku-ngaku duweni tanahe Habib Umar. Jadi Habib Umar gak ada tanah, ya ono sertifikate, sertifikat tanah gak ada wonten. Ya memang tanah beliau kok. Lah niku wonten tiyang ngaku-ngaku iki tanahku iki. Akhirnya anak-anak Habib Umar ini kan udah betul terima iki tanahnya bapakku kok. Akhirnya lapor ning Habib Umar. Ya, lapor ning Habib Umar. Abah, kok wonten tiyang niki ngaku-ngaku tanah iki ngene tiange. Padahal kan niki ngene kita, keluarga kita. Akhirnya Habib Umar, oh ngono ta. Ya, iki nek kula sampean sing dilapori, ya iki ya langsung jingkrak-jingkrak. Ya pengen gebuki ya. Oh iki tanah iki lho sertifikate ono ning awak dhewe lho. Kok iso diakoni ya? Apa yang dilakukan Habib Umar? Akhirnya Habib Umar mundut sertifikate. Delok mundut sertifikat tanah niku wau. Terus bakdo niku mara ning wong sing ngaku-ngaku mau, "Pak, ngapunten nggih. Niki napa jenenge sertifikat tanah niku? Ya, niki sertifikat tanah niku. Kok misal pancen memang niki ngene jenengan kula nyuwun agung ing papunten ndak beto sertifikat niki ngene jenengan." Iso ngono sampean, ha? Nah, iso gelutan iso. Ya, laporno polisi. Ya iki zuhude lagi putune Kanjeng Nabi. Napa meneh kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, ya hebate pol Kanjeng Nabi. Lah niki nggih. Zuhude Kanjeng Nabi iki disebut kita yang memiliki wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu. Jadi Kanjeng Nabi iki zuhud. Nggih zuhud. Nah, sifat kezuhudane Kanjeng Nabi niki semakin dikuatkan dengan adanya gunung nawani Kanjeng Nabi dadi emas, tapi Kanjeng Nabi nolak. Padahal Kanjeng Nabi butuh. Kanjeng Nabi butuh epol. Nggih. Dalam keadaan darurah. Nggih, Kanjeng Nabi dalam keadaan darurat. Iki ana kaidah ad-daruratu tubihu ad-darurat tubihul mahdzurat. Jadi nek darurat nggih nek sifate darurat niku ngolehno perkara sing janjane gak oleh akhirnya dadi oleh. Iki ini kaidah fikih ya. Ya contohnya piye? Contohnya sampean dalam keadaan ya neng adoh terus batu ning padang pasir utawa ning gunung ora ana pakanan, ya onone pakanan batang kewan sing gak disembelih kelawan syarak. Iki nek sampean ora mangan mati, tapi nek mangan iki haram. Ya, iki kan haram, batang kan haram. Maka dalam keadaan darurat niku oleh napa? Oleh ngelakoni perkara sing haram yaiku mangan batang. Karena iki darurat. Ya, tapi darurat iku ya sekedare, artine oleh ya sekedare. Ya bareng oleh mangan sak warke ya ora kaya ngono kuwi ya. Ya sekedare sehingga napa sifat darurate ilang. Ya. Padahal darurat iku janjane ya ngolehno perkara sing mboten oleh. Janjane kan ngoten. Ya, tapi Kanjeng Nabi Muhammad SAW tetap nolak. Ya, padahal janjane niki ya untuk emas ngono ya mboten sing haram mboten. Mubah iku oleh-oleh wae. Ya, tapi tetap Kanjeng Nabi napa tolak. Niki nunjukno menguatkan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW memang benar-benar zuhud. Ya, benar-benar apa zuhud. Terus innad darurata la ta'du 'alal isami. Ya, sungguh darurat niku mboten sampai napa? Ya nglewati ngeloncati kemaksumane. Artinya napa? Ya, kemaksumane Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi memang benar-benar dijaga Gusti Allah meskipun dalam keadaan darurat pun. Nah, ya niku kemaksumane Gusti Allah selalu melekat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ngoten innad darurata la ta'du 'alal isami. Keadaan darurat butuh harta namun enggan menerima, inilah yang menguatkan
dan membuktikan kezuhudan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sungguh zuhud, tidak menerima harta itu, meskipun jika menerimanya dalam keadaan butuh, hal itu tak akan merusak nilai kemaksuman beliau. Terus wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami. Wa kaifa tad'u lan kepiye narik ila dunya maring donya daruratu man apa mlarate apa darurate wong. Ya iku Kanjeng Nabi laulahu kang lamun ora ana Kanjeng Nabi lam tukhraj semangka ora ditokno ad-dunya apa donya minal adami saking keora ononan. Ad-dunya apa donya minal adami saking keora ononan. Jadi nggih bagaimana mungkin baginda Nabi Muhammad SAW dapat tergoda dengan gemerlap dunia, sedangkan andai bukan karena beliau, niscaya dunia tak akan pernah ada. Jadi Kanjeng Nabi ku ngoten nggih, Kanjeng Nabi ku ora tertarik blas sampai donya. Meskipun darurah kaya apa ae ora tertarik blas sampai donya. Ya, bagaimana bisa tertarik? Sedangkan donya-donya niku nggih hal-hal duniawi, kabeh donya sak isine, ya kabeh makhluk niki niku nek seandainya gak ono Kanjeng Nabi ora bakal diciptake oleh Allah Subhanahu wa taala dunya niki. Jadi Gusti Allah nyiptakno donya sak isine niki ya gemerlapnya dunia niki iku mergo sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo sinten Kanjeng Nabi niku apa jenenge kehebatane Kanjeng Nabi nggih, keistimewaane Kanjeng Nabi. Dados Gusti Allah nyiptakno alam seisine niki niku minangka kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki nggih wonten hadisnya juga, ya wonten hadisnya bahwa memang alam semesta niki nggih diciptakan kagem sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wonten teng setunggal hadis bilih niki wonten teng kitab dados wonten teng al-Mustadrak karya Al-Imam Hakim nggih An-Naisaburi niku disebutkan setunggal hadis bilih rumiyin ketika Nabi Adam nggih napa ketika Nabi Adam kali Ibu Hawa niku ketika beliau berdua makan buah sangka pohon sing dilarang dening Gusti Allah, ya iku sajarah niku nggih. Dadi aja nyebut pohon khuldi nggih atau buah khuldi mboten. Buah khuldi niku sing nyebut khulud iku iblis niku. Ya sing nyebut iki lho sajaratul khuld. Iki lho pohon abadi. Nah pengen langgeng ning swarga iki mangan iki. Akhirnya dibujuk kaya ngono kuwi, ya akhirnya napa ya, dahar sajarah niku wau. Ya, jadi aja nyebut pohon khuldi, nggih. Karena sing nyebut pohon khuldi niku sapa mau? Iblis. Ya, wis anggere sajarah ngono ae. Nggih, napa sajarah. Ya, jadi Nabi Adam kala Ibu Hawa dahar sangka iku mau terus badane iku didunke. Nggih. Didunke terus badane iku nggih. Nabi Adam langsung njaluk ngapura ning Gusti Allah. Ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin illa ghafartali. Ya Allah, jenengan mugi-mugi ngapunten kula dengan dengan berkahe ya Muhammad. Dengan berkahe napa Muhammad. Ya, akhirnya Gusti Allah tanglet, kok iso ngerti Muhammad konti. Padahal Nabi Muhammad kan durung dilahirke nggih. Ya, Nabi Adam lagi Nabi Adam. Zaman semono dunya niki semene luase iku manusa
tok til wong loro tok. Lah durung ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok Nabi Adam niki njaluk ngapura ning Gusti Allah dengan hake Nabi Muhammad, hake Muhammad. Nah, akhirnya Gusti Allah tanglet, kok awakmu ngerti Muhammad? Nggih Gusti. Kula nalikane niki jawabane Nabi Adam, panjenengan nalikane nyiptake kula nggih, kemudian jenengan paringi roh teng kula ningali ke atas, kemudian kula ningali ning cagak-cagake arsy. Nggih, cagak-cagake napa? Arsy niku wonten tulisan la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah. Ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gak ana pangeran sing berhak disembah kecuali Gusti Allah. Muhammad iku utusane Allah. Kula yakin bilih nama seseorang yang disandingno kalih namane panjenengan ya Allah niku adalah orang yang paling jenengan cintai. Niku jawabane sinten? Nabi Adam kados ngoten. Ya, terus dawuh Gusti Allah, iya bener awakmu bener. Ya. Terus ya Adam, innahu la ahabbul khalqi ilayya. He Adam, Muhammad iku makhluk sing paling tak senengi. Wa id qad sa'altani bihaqqihi faqad ghafartu lak. Nek awakmu njaluk ngapura ning aku dengan hakim Muhammad, mau tak ngapura langsung. Awakmu njaluk apa tak turuti. Terus walaula Muhammad ma khalaqtuka. Seandainya orang Muhammad, aku gak nyiptakno awakmu. Nah, jadi kula sampean niki kok seandainya nggih. Ya mboten wonten Kanjeng Nabi Muhammad nggih, mboten krana Kanjeng Nabi niki ya gak bakal ana. Oh jangan kula sampean Nabi Adam ora diciptakno Gusti Allah nek ora krana Kanjeng Nabi kok. Nah niku iku kados ngoten. Nggih, ya ngalam semesta barang nggih niki diciptakno dening napa jenenge Gusti Allah niki ya mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata wonten teng setunggal riwayat, tapi riwayatnya niki riwayat maudhu'ah, tapi maknane bener nggih. Tapi riwayatnya riwayat maudhu'ah, yaiku laulaka ma khalaqtul aflak. Ya, seandainya bukan karena kamu Muhammad, aku gak bakal nyiptakno alam kabeh iki. Ya, tapi niki dengan redaksi seperti itu maudhu atau hadis sing ya palsu. Ya napa hadis napa? Palsu. Akan tapi maknane sahih, maknane benar. Iki teng riwayat Al-Imam Ad-Dailami dari sahabat Abdullah bin Abbas, ya Kanjeng Nabi ngendikan atani Jibril faqala qala Allahu ya Muhammad laulaka ma khalaqatul jannah wa laulaka ma khalaqtun nar. Ya dadi Gusti Allah ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Hei Muhammad, seandainya gak karena kamu aku gak bakal nyiptakno swarga, gak bakal nyiptakno neraka." Iku kaya ngoten. Terus ya kita niki kedah banget bersyukure, banget berterima kasih terhadap Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena berkah beliau yang dunia niki wonten, karena berkah beliau kita niki diciptakno dening Gusti Allah untuk nikmat kaya ngene iki. Ya. Lah niki disebut keteng mriki balik malih wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laula lam tukhrajid dunya minal adami. Ya kepiye iso tertarik ambek donya. Wong donya niki ana iku mergo Kanjeng Nabi kok nggih. Muhammadun sayyidul kaunaini wassaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul kaunaini iku pemimpine jagat loro. Pemimpin napa jagat loro? Yaiku napa? Dunya lan akhirat. Utawa nggih pemimpine al kaunaini niku
dunya bumi ambek langit. Nah, bumi ambek langit, bumi dan langit. Wasaqalaini lan sakolain niku perkara sing abot loro. Ya, yaiku apa? Manusa ambek jin. Apa? Manusa ambek jin. Terus wal fariqaini. Wal fariqaini lan kelompok loro min urbin bayane sangka wong Arab wa min ajam lan sangka wong ajam non Arab. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku adalah pemimpin. Nggih, bendoro atau apa? Pemimpin. Lha biyen niku sayyid iku diarani ndoro. Nggih. Habib para niku wong-wong do ngundang beliau-beliau niku ndoro. Ya, nggih ndoro. Ya, karena sayyid ya pemimpin. Nggih. Sayyidul Kaunaini. Kanjeng Nabi ku adalah pemimpine Al Kaunaini. Al Kaunaini ku mau napa? Dunya akhirat. Iso dimaknani juga napa? Ya bumi ya langit. Kabeh wong sing ning bumi mulai saka Nabi Adam pol besok ning dina kiamat kabeh perkara sing ning langit ya ana malaikat ana nabi ana semacam-macam iku nggih iku sapa pemimpine yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya orang yang paling unggul adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian as-saqalan yang ngono kuwi jin manusa niki sing paling unggul diantara mereka orang yang jadi pemimpinnya mereka adalah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wal fariqaini min urbin wa min ajami orang ajam orang Arab ya wong Arab wong ajam non Arab ya kula sampean niki ajam ya niki nggih sinten pemimpinnya yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi niku orang yang paling hebat nggih. Kabeh makhluk niki sing mimpin adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ngoten ya. Nah, teng Jawharut Tauhid wa afdalul khalqi 'alal itlaqi nabiyuna famil anisyiqati makhluk sing paling utama ya secara mutlak sinten nabiyuna yaiku nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam famil anisyiqati mengo sangka perkara-perkara sing gawe ya perpecahan niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu luar biasanya ya dadi nak saiki lagi mimpin wong sak RT, sak RT. Ya. Utawa mimpin wong sak desa, alah pemimpin sak desa. Ya. Ana mimpin sak kabupaten, aja sak kabupaten kok. Ya. Apa meneh mimpin sak omah tok, mimpin sak omah tok, pemimpin ning jero omah tok. Nah, bareng wis ning njaba omah ya wis digapah wong. Ya. Lah nek Kanjeng Nabi, nggih. Kanjeng Nabi iku pemimpine nggih teng dalem nggih pemimpin teng negara nggih pemimpin sak ngalam donya niki Kanjeng Nabi adalah pemimpine ya Muhammadun sayyidul kaunaini wassaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami ya alhamdulillah kita sedanten niki meskipun ajam ya meskipun kakean dosa niki dipimpin sampai Kanjeng Nabi iki minangka sebuah anugerah tersendiri bagi kita. Anugerah niku ya bayangno nek pemimpinnya sampean niki Firaun ya betapa susah wah duwe pemimpin kok Firaun iki apa rek ora gagah blas. Alhamdulillah sing mimpin kita niku sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sebuah anugerah bagi kita, penghargaan bagi kita. Terus nabiyunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Nabiyuna utawi Kanjeng Nabi Muhammad nabiyuna iku nabi kita.
Al amiru iku wong kang perintah, an-nahi tur wong kang nglarang. Abarra mau fala ahadun mongko ora ana wong suwiji. Abarra iku luweh bekti luweh bagus fi qaulila ing dalem ngendikan la mboten minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala na'ami juga tidak ada yang lebih bagus dalam ngendikan na'am nggih. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku adalah nabi yang sangat al-amir an-nahi, al-amir bil ma'ruf an-nahi 'anil munkar. Ya, sangat napa merintahkan kebaikan dan melarang napa keburukan, kemungkaran. Niku sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sehingga terus Kanjeng Nabi ku nggih merintah keapian-keapian. Sing dilarang sing keelekan-keelekan. Sehingga tidak ada suatu kemungkaran di hadapan Kanjeng Nabi kecuali Kanjeng Nabi ngelingno. Nggih. Ya terus mboten wonten kemungkaran perkara sing dosa sing dilampahi di hadapan Kanjeng Nabi kecuali Kanjeng Nabi napa ngelingke. Mulakno engko definisi hadis, ngono sampean kula sampean sering nyebut hadis Kanjeng Nabi. Definisi hadis iku apa? Yaiku adalah dawuh Kanjeng Nabi, tindakane Kanjeng Nabi, lampahe Kanjeng Nabi. Terus napa? Ketetapane Kanjeng Nabi. Artinya napa? Ketetapan niku Kanjeng Nabi mboten nglampahi, juga Kanjeng Nabi mboten dawuhi tentang niku mboten. Akan tetapi wonten sahabat ingkang napa nglampahi niku di hadapane Kanjeng Nabi. Ya, dan Kanjeng Nabi membiarkan. Nah, iki jenenge ketetapan. Jarke. Oleh Kanjeng Nabi jarke niku nggih termasuk hadis. Ya. Artinya nek dijarno ambek Kanjeng Nabi niki mboten nyalahi syariat. Ya. Soale Kanjeng Nabi niki nabi. Ya, tugasnya napa benerno perkara sing salah. Nggih, benahi perkara sing salah. Kok ana perkara sing salah di hadapan Kanjeng Nabi, nggih pasti Kanjeng Nabi elingke. Niku ngoten. Ya, jadi hadis iku napa mau? Definisi hadis dawe terus perbuatane terus napa? Ketetapane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi niki diantara sifatnya yaiku amirun bil ma'ruf nahin 'anil munkar. Selalu amar ma'ruf nahi munkar dan gak wedi. Ora wedi ambek apa ae. La yakhafu fillahi laumata laim. Ya, jangankan cuman digremengi tok. Ya, Kanjeng Nabi niki awal-awal nyebar ke Islam. Untuk perintah sangka Gusti Allah, ayo ya ayyuhal muddatsir qum fa'andir. Wahai Muhammad, ya wahai Muhammad sing kemulan, kum fa'andir tangyo, ayo ngelingno ning wong-wong. Bareng Kanjeng Nabi mulai ngelingno, dimusuhi wong hampir wong sak Mekah niku do musuhi Kanjeng Nabi kabeh. Iki ana apa ajaran anyar iki? Kanjeng Nabi ra wedi. Iki nak kira-kira kula sampean wis mesti ndrodoke wedi wis mesti. Kanjeng Nabi ora wedi. La yakhafu fillahi laumata laim. Kanjeng Nabi niku. Ya, amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, terus disebut kita mriki fala ahadun abarra fi qauli la minhu wala na'ami. Terus Kanjeng Nabi nak dalam amar ma'ruf atau nahi mungkar, qauli la ngendikan la iku mboten ojo. Ya, mboten ojo utawa na'am iya. Ayo lakoni. Dalam amar ma'ruf nahi mungkar niku Kanjeng Nabi ya, orang yang paling hebat. Tidak ada orang yang lebih hebat dalam amar ma'ruf nahi mungkar yang melebihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ahadun abarra, ora ana sing luwih apik daripada Kanjeng Nabi. Ya, dalam masalah niku. Iso wae dimaknani, saged mawon dimaknani la iki penolakan. Dadi nek ana wong ya terus njaluk terus badhe niku la mboten.
Ya, iku Kanjeng Nabi kok misal kok terpaksa nolak niku sing alus la abarra fi qaulillah. Ya ora ana sing luwih alus daripada Kanjeng Nabi dalam penolakan. Nah, Kanjeng Nabi kok misal ora iso maringi nolake niku nggih Kanjeng Nabi napa jenenge nolake dengan cara halus. Nggih. Tapi ya duka nate ngoten mboten Kanjeng Nabi. Tapi sing sak ngertos kula nggih. Sak ngertos kula Kanjeng Nabi yang dijaluki sahabat niku Kanjeng Nabi nggih nyoh. Bahkan sampai wonten setunggal sahabat niki mara ning Kanjeng Nabi njaluk napa jenenge kebutuhane lah. Ya, njaluk kebutuhane. Kanjeng Nabi pas mboten gadah harta. Akhire napa? Iki nek kula sampean sing dijaluki ngapunten Pak, sampean gak duwe duit. Nggih, ora duwe duit. Aku yo ora duwe duit, ayo nangis bareng-bareng. Iki nek kula sampean ya. Ya. Mentok-mentoke ngapunten mboten gadah. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku meskipun mboten gadah, nggih. Niku napa jenenge? Kanjeng Nabi meskipun mboten gadah, kadang niku sampai Kanjeng Nabi ya rela napa kono lho ya aku butuh iki kono lho ning warung Pak Iko Pak Irong Pak Iko duwe ya iku sampean tuku kok kono nggo jenenganku matura Pak kula dikengken Nabi Muhammad kan iki mangke tanggungane ning Kanjeng Nabi iso sampean kaya ngono kuwi ana wong butuh ning sampean terus sampean arahno ning warung kono ngebon atas namaku wah ya ora wani awak dhewe engko kono ngebone wakeh jebul mah bingung kene nek Kanjeng Nabi wis kono lho ngebon atas namaku ora apa-apa engko aku nek duwe duit tak bayari itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalaupun memang beliau nolaknya itu dengan halus la adun abarra fi qaulillah minhu wala na'ami na'am nggih ya nggih ya nggih nyai wis los-losan wis Kanjeng Nabi wis nak maringi wis los ya kedermawanane Kanjeng Nabi wah akeh wis panjang meneh nek diceritakno lah niki jangankan Kanjeng Nabi dermawan nggih jangankan Kanjeng Nabi putune mawon dicite Kanjeng Nabi wonten Kanjeng Nabi ini gadah putri Sayyidah Fatimah nikah kali Sayyidina Ali pernikahan Sayyidah Fatimah kali Sayyidina Ali niki gadah putra jenenge Sayyidina Husain gadah putra jenenge Sayyidina Ali Zainal Abidin. Terus Sayyidina Ali Zainal Abidin niki dermawane luar biasa nak nyah-nyoh niku luar biasa nggih nyah-nyoh luar biasa sampai wong do takzim banget ning beliau ning Sayyidina Ali Zainal Abidin do takzim kabeh ning Sayyidina Ali Zainal Abidin sehingga ketika Sayyidina Ali Zainal Abidin niki ajeng tawaf utawa apa ning Ka'bah niku wong-wong ku langsung do niseh nyai dalan kagem sinten Sayyidina Ali Zainal Abidin ya karena kemuliaannya beliau ya karena beliau niki putune cicitnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah suatu saat nggih suatu saat niku wonten salah setunggal pemimpin mbah gubernur mbah nggo ketoke gubernure Mekah mbah ning ndi ngoten gubernur lah ana salah siji gubernur ya zaman semono niku ameh tawaf ya, wong-wong gak ngei dalan. Wong-wong do mboten ngei dalan. Biasa, wis wong kaya biasa kaya dianggep wong biasa ngono kuwi. Lah bareng Sayyidina Ali Zainal Abidin niki mara, wong-wong langsung ngei dalan. Akhire gubernure ya, pemerintah niki mau nggih pemimpinnya niki akhire sapa sih iki? Padahal yo ngerti wong iki putune Kanjeng Nabi. Tapi yo karena mau ora trimo. Wong kok malahan napa ora ngeki dalan aku. Aku iki pemimpine kok malah ngeki dalan aku. Malah ngeki dalan Sayyidina Ali Zainal Abidin niku. Sopo sih iki? Lah ning kono iku ana penyair, nggih. Penyair top zaman semonten namanya Al Farozdaq. Sinten? Al Farozdaq. Akhire ya ketika krungu koyo ngono kuwi ya krungu gubernure ngomong sapa sih iki niku langsung gawe qasidah
Qasidahe muji-muji Sayyidina Ali Zainal Abidin. Hadzal ladzi ta'riful batha wa ta'atahu wal baitu ya'rifuhu wal hil wal haramu hadza ibnu khairi ibadillahi kullihim hadza taqiyyun naqiyyut tahirul alamu. Walaisa ini intine walaisa qauluka man hadza bidairihi al urbu ta'rifu man angkarta wal ajamu. Ucapanmu sapa sih iki iku gak mempengaruhi wonge. Dadi ora mbahyani kanggo iku kabeh wong yo ngerti ya sapa sing mbok ingkari iku mau ya. Al urbu wong Arab wong ajam ngerti nek niki adalah putune Kanjeng Nabi Muhammad SAW, orang yang luar biasa. Jadi awakmu ora kenal utawa sok ora kenal iku ora mbahyani beliau, kabeh wong do kenal beliau. Lah intine sing teng mriki nggih iki wonten merapat-merapate mau kan ono fi qaulillah boten nggih. Juga ya mboten niku penolakan, terus badan niku naam iku nggih iku apa ngeki. Nah ana wong njaluk ngeki. Lah niki disifati teng mriki. Maqala la qattu illa fi tasyahhudihi laulat tasyahhudu kanat slauhu na'amu. Ya. Jadi Sayyidina Ali Zainal Abidin niku nek dijaluki wong mboten nate nolak. Mboten nate napa? Nolak. Jaluki wong iya kei. Jaluki wong iya kei. Nggih. Jadi ora pernah ngomong ngelak mboten, gak pernah. Jadi iki hebate syair iki. Maka lalaqatu Sayyidina Ali Zainal Abidin tidak pernah bilang la, tidak pernah. Tidak pernah nolak ana wong jaluk, gak pernah. Ya. Tidak pernah bilang la yang artinya apa mboten mau illa fi tasyahudihi kecuali ketika tasyahude. Nek pas waya tasyahud niku napa? Asyhadu Allah ana lane mboten. Jadi ora pernah ngomong la, gak pernah ngomong la kecuali pas waya tasyahud. Maka lalaqatu illa fi tasyahudi kecuali nang tasyahude yaitu asyhadu alla ilaha illallah. Terus lanjutane laulat tasyahhudu kanat slauhu na'amu.